Lestari Record. Ayo Dek Niken, anak ganang. This is a cokil. Biyen omahku gedek troco yen udan bledek. Bapak kerja yen mung ngono proyek. Biyen dorong kramika arep turu adem kanginan. Penting saben dino iso mangan. Saiki aku wis gede, iso golek duit dhewe. Senajan biyen mung iso nyusake pak ibu ing ngapurane. Saiki aku wis kerja, senajan uripku rekoso. Ikhlas bekti kanggo keluarga. Digedhekke gede wis iso golek duit dhewe. Amin. Biyen dorong kramika arep turu adem kanginan. Penting saben dino iso mangan. Saiki aku wis gede, iso golek duit dhewe. Senajan biyen mung iso nyusake pak ibu ing ngapurane. Saiki wis kerja, senajan uripku rekoso. Ikhlas bekti kanggo keluarga. Kowe kuwi anak lanang, kerjamu mung turut dalan. Uga iso mulyake derajate keluarga. Kula nyuwun pangestu, jan kathah luputku. Kula nyuwun pangestu, kathah klenda-klendu. Kula nyuwun donga rasu. Biyen pedhot sekolah mergo kahanane susah. Weling bapak dadi wong sing genah. Kuwi aku saiki. Amin. Ayo Pak Deta, izin ya Di.
Masya Allah. Disekseni wong akeh lagi. Aja kayak biyen-biyen ya. Nyindir diri sendiri dah. Yo. Deg-degan hati.
suwe-suwe ono perasaan. Awale mung keguyonan, tambah suwe pengen ku seriusan. Aneka Music. Ada Mas Kevin. Ada Mbak Niken. Dek. Dek. Aku tresno ro kowe, tresno sing sak tenane, kabeh wis tak kekiro kowe atine. Senadyan aku wis duwe bojo sing satenane, nanging aku tresnane omong ro kowe. Rasa ati ra tenang mikirke selingkuhan, tansah tak awang-awang mabur koyo layangan. Padahal bojone ngomong mikirke dadi susah, apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri. Pancen tak akoni tresnaku setengah mati, tapi aku rawani ngingkari janji suci. Mungkin kowe utuh jodohku, tapi aku sayang padamu jujur saka jero atiku. Sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro, senadyan napa
Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis karise ngene, selalu ngancani ngilang endinge. Tresnoku kaya bonsai anteng putri, bosirami rino lan wangi, masih elok endah disawangi, tapi dipaksa ra iso gedhi. Aneka Music. Ayo Mas Kevin. Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti hilang
Pak Dalang, Pak Dalang. Coba sawangan langit biru kuwi sing iso dadi saksi cerita tresno iki tresnaku lan tresnamu wis dadi siji mugi Gusti iso mijabahi. Tiwas tak gondeli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang jabal mong dadi pelampiasan dadi badut tak lakoni dadi bayang wis alami kadung alos ora
Music. Safari Record. Niken Salintri. Ayo Mbak Sinta. Ayo deh. Tahun-tahunan aku wis ngancani sliramu, wis kadung kenal karo bapak ibu, wis kepacut nyaman ro sliramu. Apa kowe ra ngerti? Apa ra ngrumangsani? Yen wis kedaden kaya saiki, kudu piye aku bingung ngadepi. Diwasa gondeli tenanan, sayangku wis ora kurang-kurang, coba mong dadi pelampiasan. Diwasa bangkani tak pamer-pamerke, jebule aku mau dadi badute. Aneka Music. Safari Record. Ayo bunda, ayo anak bunda. Kleru boy iki anak iki. Ya wis ora apa-apa diwalik. Koyong-koyong duweni wis kadung sependo hati, jebule mung baleni isinan tara ulang lagi. Belang kali ketonganan
salah yen aku kalah sadar diri lakon menang keri Aneka Music. Sama Dela Bepiye carane ngelaleki kenanganmu jane kowe sing tak pilih nanging kowe ngakon aku ngalih wis cukup semini terus mau seneng-senengmu tresno ora bakal tak peksa yen atimu wis ana wong liya utane wingi wis terang nanging kenangane turung ilang rasane sing tak tresnani malah sing paling titeni lan nanteni kowe bakal ngerti kaya aku iki karo pilarani sapa-sapa atiku isi bangga dihapusi tak masalah aku kalah sadar diri lakon menang keri utane wingi wis terang nanging kenangane turung ilang nyatane sing tak tresnani malah sing paling larani titeni lan nanteni kowe bakal ngerti kemati
kerjamu mong turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rekasane rawat aku nganti gede cen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Yen udan bledek bab kerja yen mung ngono proyek biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dino iso mangan saiki aku wis gede
ikuti prosesnya, ku ikuti alur jalannya, ku syukuri apa yang ada, rencana Tuhan pastikan indah. Semua manusia itu sama, hanya beda dalam berprosesnya. Entah kapan waktu menjawabnya, rahasia Tuhan ku pasrahkan semua. Apa sih yang gak buat kita? Yang gak buat kita? To